Lalu, ono wong loro lanang wedok kok mencurigakan yo apa sih toh? Iki sih. Kae celekke matane nekno. Pak apa iki? Mantane Pak berbuat sesuatu iki. Jeneng-jeneng Pak mantan-mantan. Bisa jadi gitu. Masalah yang golek iku tempat sing sepi-sepi sih. Oh, iki. Ayo lapor ke Pak RT apa toh? Wah, jenis itu di sini kena jaluk uang mana? Wah, jos kuwi ide bagus gitu. Ini mumpung dulu Pak, Pak bukaannya sih. Ayo, ayo rasa segar. Ayo, apa sampean? Wong tuwe, rusuh. Se, apa ki maksudnya? Wong ora duwe aturan blas, Pak mesem ini kebon. Aku kini kene iki Pak, ngeliki lele. Wes rasa kesuwen dia yo digoreng artine, Ji. Kesuwen goreng artine. Eh, Mas, Mas. Ya apa kuwi? Sik, itu urusane wong lanang. Sampeyan semono aku Pak Guni. Pak Guni RT-ne. Hah? Bapak sampean iki, Dik? Heeh. Buka to. Matane ra tu delokke wong nggih tak salin tak ngecek lele kok manggrebek kowe. Lah iki sapa to? Kok awakmu kenal? Iki ki Ato, pacare aku karo kuwi ki Aji koncone. Wes mulai saiki rasa pacar-pacaran no. Pacar adi akhlak.